kita mumpung disekseni wong akeh. Aku pengen duduhake ning masyarakat akeh nek bukes iki wong wedok sing sabar lahir batine, jembar atine, jembar pikire, jembar apa-apane. Aku iso nyawang yen sampean labi loro ora apa-apa, Pakmu. Ayo, kata sabar-sabar ngono aku teko omah mak sampluk parut engko. Ayo, lek wani Bir. Matur nuwun nggih pancah. Ayo tak deloke lek wani nyayang anake. Ayo, ucapan selamat. Semoga semakin bermanfaat ya diri kita ya. Sing kenake blangkonku tok lho sini. Blangkonku kliwir sing kenake aku. Bar iki kok komentari netizen Bir kita gatelan kok. Ora apa-apa kari ngukur no. Terima kasih, ra masalah aja wedi karo netizen. Boten, Pak. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmal maula wa ni'mal nasir.
intine awake dhewe sak kanca ngaturake panuwun karo Mbah Lurah Sunarti karo Ibu Suki ya Mak. Temenanan ngaturaken panuwun ing tanpa upami saged silaturahim sowan wonten Laladan Kuncen Sida Makmur. Ya. Iki ana nawala lan akeh sing kepareng rawuh. Klebu kadang-kadang sutresna budaya saka antero Ngawi akeh sing rawuh, saka Laladan Sragen sing sisih Iring-Etan, ya uga saka penggemar wayang sing tresnani karo awake dhewe, saka Sencaki, SKCK lan uga kadang-kadang saka ing Caksi Lover. Wah iya, terima kasih Mas, keroyo-royo udan-udan jenengan tebih saking Magetan, saking pundi-pundi rawuh mriki. Iya, iki ana nawala diwaca ya, Mak. Nggih. Saking kula Pak Rahmat Kedung Galar Pandemen Ki Cahya Kuntadi lan Caksi Lover. Nggih, sembah nuwun. Ini ada oleh-oleh 2 ayam panggang kesukaan Bu Kesi. Nggih. Di jam limbuan kula nyuwun gending Banyumasan oleh Mbak Tutik dan Mbak Umi Hafifah. Mbak Tutik yang nari, Mbak Umi yang nyanyi. Wah ya, kalian dalang sapa nyono. Wah ya, tembange loro. Mergo ayam panggange ya loro, Nduk. Ayo. Nggih, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nanti minta foto ugi kalian Mbak Kesi. Wah nggih saged, mangke yen rampung wayangan saged foto sesarengan bebas gratis. Ngono kuwi. Jane pemodi kayak biaya setiap foto 20.000 ya lumayan ya, Nduk. Ayo. Sinden-sinden tak golekne proyek 20.000 Mas. Ngono ya. Ayo. Lah iki sing rada penting iki, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kunjuk Ki Dalang Cahya Kuntadi Ibu Kesi. Kula Pak Parlin badhe nyuwun tulung Ki Dalang. Mugi-mugi panjenengan kestu paring sawab utawi donga. Masyaallah. Pangudang kagem putu kula. Pak Dalang kula gadah unek-unek utawi kepinginan menawi putu kula lair kakung mangke sageta dados dalang lan ugi tiyang ingkang tresna kalian wayang kulit. Ya. Alhamdulillah dalu niki kula saged pinanggih kalian Pak Cahya lumantar kadang werda kula Pak Lurah Sunardi lan Ibu Suki angkrawuhaken Ki Cahya Kuntadi pramila menika kula mboten maringi raos kurmat badhe nyuwun sawab lan donga Ki Dalang mboten ketang setunggal menit mugi kestu Mas Putu panjenengan pangku pun kudang benjang saged dados dalang kados panjenengan. Amin. Saking asih kawelasan Ki Dalang kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Matur nuwun. Pundi putunipun mumpung sik urung bengi banget. Nggih, mriki Pak. Nggih. Ki putu lanang. Ha iya. Panggun ya, Mak. Tak donganane muga-muga iso dadi dalang. Ya. Paling ora iso dadi piyayi sing budaya, pamane dadi pejabat apa presiden apa dadi bupati utawa gubernur, dadi pejabat sing budaya ngerti utawa tresna karo seni. Ya, ngono kuwi. Nyuwun anu Mas, barikan Mas Sobi, nggih. Barikan kemawon kangge ngiringi pandonga utawi sawab kula menika mangke kangge putu kula jaler. Ayo, monggo Mas Edi.
alladziina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya rabbal alamin. Putu kula Bima Nugroho ya Allah mugi paduka paring sing wilasa dumateng putu kula Bima Nugroho dados laring kang piguna nusa bangsa agama budaya keluarga dadosna seniman ingkang hebat mumpuni ing jagating pedalangan menika ya Allah paduka ingkang maha welas maha asih maha tresna namung dumateng paduka kula nyuwun sarta meminta mugi-mugi saged amayungi dumateng kamulyanipun putu kula Bima Nugroho. Mugi Gusti Allah mijabahi. Nggih. Amin. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Nangise seneng nggih. Nggih. Nangise sami kalih jawah kala wau. Lakone udan Mas langsung jawah. Nggih, udan Mas menika pandonga mugi-mugi rezekinipun melimpah ruah ngoten nggih Pak. Nggih. Matur nuwun Bima Nugraha dadi dalang sing apik ya Le paling ora sok ya tukang nanggap wayang dalang Sahyong tadi ngoten. Nggih. Mugi-mugi dados dalang nggih Pak. Lah niku wayange pripun niku Pak? Nggih. Sake yahene nggih. Niku karepe no suluk lho karepe niku. Ora nangis nggih. Suluk niku nggih. Oh siap nggih. Kula polahke sekedap nggih. Niki Mbah Buyut. Nggih. Ebi anu Mas, sampak monggo kelok. Nggih, kula polahke dikit. Mang foto. Nggih, rai kula nggih mang foto no. Nggih. Video nggih. Video niki. Nggih, matur nuwun ganteng nggih. Emane rawani rabi neh. Nggih. Nggih. Ya, semari sinten, Pak? Kula Pak Parlin. Nggih, nyuwun tepuk tangan untuk Pak Parlin luar biasa ngudang karo foto nggih. Nggih luar biasa nggih. Sami-sami nggih. Niku tasik murup videone. Jangan lupa nanggap dalang Cahya Kuntadi nggih. Tua sombong malah rono. Nggih, terima kasih. Nggih. Sami-sami, Pak. Nggih. Niki pidole nggih. Matur nuwun. Jebul kae sing tak anti-anti wis
Muga-muga iso nemusi kabeh ingkang nemtokake mung Gusti ingkang nyipta jagat ya yung. Ngono kuwi bener, Nduk, bener. Lah iki mau pamundhut sing ngersake dalang sapa nyono didhisikake. Weh, iki tulisane ditembangkan oleh masternya sinden Ibu Sukesi Rahayu. Wah, nggih. Monggo, ya Slendra Menyura dipun kurmati, toprak dhisik. Ya, duduk. Matur dhisik Bu Kesi kagem Pak Lurah Sunardi, Bu Suki lan ugi mempelai berdua mboten kata lumpen dumateng sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng jenak pinarak. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah matur nuwun sanget Pak Dalang, lan khususipun Pak Lurah Nardi sekalian Ibu Suki sekeluarga, Mas Manten, Mbak Manten, Mas Bayu kalian Mbak Mila. Matur nuwun dalu niki bojo kula sak Krumadangkara lan kula kanca-kanca waranggana sampun ditimbali nglipur warga ageng wonten ing dalemipun Bapak Sunardi. Amin. Mugi-mugi saksampunipun ngawontenaken pahargyan temanten menika dalem mriki tansah pinaringan katentreman lair batin, murah rezekinipun, mantenipun satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pak Dalang, sampean pinter mendongakne. Kok pantes dadi bojone Mudin? Ayo. Pantes no, kan ngeten dados kula badhe matur kalih manten kekalih. Nah, kuwi penting Bu Kesi. Dalam Islam pernikahan Islam menika nyuwun sewu nggih. Nggih. Nikah niku tidak hanya sekedar kontrak pernikahan di antara dua mempelai laki-laki dan perempuan nggih Mas, Mbak. Namun menikah itu adalah sebuah perjalanan spiritual, nggak main-main niku. Perjalanan spiritual dan sosial kanggo napa? Supaya mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Ngoten menika, awet napa panjenengan menika nikah dalu niki disekseni kalih pirang atus ewu piyayi sing jagong, sing becek, sing
napa masak-masak teng wingking didongani ditekakne Pak Mudin. Nah menika merupakan perjalanan spiritual panjenengan. Pramila manten lanang karo manten putri jangan main-main dengan pernikahan ngoten nggih. Nah carane pripun? Mang contoh kalih kula kalih Pak Cahya Kuntedi niki. Piye? Contohnya ngeten, misale ya supaya rumah tanggane panjenengan niku awet, ayem, tentrem lan tansah harmonis sampai usia tua atau sampai awake dhewe dipisahke karena maut. Lek kula biasane kula lho nggih, kula kalih Pak Cahya teng griya misale Pak Cahya badhe duka utawi nesu kan kadang-kadang wong saka sangkan paran ngantuk, kesel, terus pekerjaan akeh emosi. Pak Cahya mulai murub dadi geni. Nah, kula teng mriku dadi banyu. Dadi banyu sing ngrujuk Pak Cahya. Layak aku anggar nesu malah kebes kabeh awakku. Carane pripun? Nah, Pak Cahya mulai nesu. Lek nesu niku pokoke awake dhewe salah siji kudu ngalah, ora kenek nanduki. Misale dhek merengut ae wis ngomong meneng mae. Terus panjenengan ngersakne napa Mas Cahya? Lek kula ngoten. Biasane kelemahane bojo kula niku nggih, biasane nyuwun sewu Bapak Ibu. Niki penting lho ya, ini rumus kangge pasangan. Biasane lek Pak Cahya Kuntadi niku lek saya nesu kesel anggeripun sare ngoten nggih. Kelemahane siji. Kula pijeti ngantek sak sarene, tak pijeti mulai saka pucuk rambut sampai ujung kaki. Niku tenan. Allah ngapusi. Lho, Lek mau mijeti ora teko dhuwur neng nggon ae no kena. ora ya. Sampeyan takok rangkong lek gak percaya. Tenang ngono kok. Gak ya kok akhirnya neng nggon kono kuwi. Iya, nggih. Ngoten nggih Mas, Mbak. Niku sekedhik saking kula, mugi-mugi menika dados spirit semangat panjenengan untuk mengarungi bahtera rumah tangga yang sebenarnya itu hidup itu adalah suatu anugerah dan keindahan dari Allah. Ngoten. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Kesi luar biasa kata mutiaranya. Tapi kamu jangan mendua loh ya. Hah? Jangan mendua. Enggak mungkin lek mentiga mbuh. Ora to Bu sampeyan pintere kaya ngono, wong ya sabar ngrampungi merantasi wis arep golek sing kaya apa. Aku iki merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dikodratke mendapatkan istri seorang Sukesi tenan. Nadyan sampeyan iki piyayine nuwun sewu lek ditonton pertamane ketoke lek kaku, agak bual-bual omongane banter mangane akeh gitu. Ning asline karo wong lanang iki matine kliwat ukur. Iya to. Temenanan ramung karo wong lanang, karo anak, karo keluarga, karo maratuwa, walah temenanan. Dadi wong rabi iki ora mung ngrabekke pribadine wong lanang karo wong wadon, ning uga ngrabekke keluarga. Itu yang terpenting. Mergo sok-sok iki enek lho Bu Kesi, mantu wedok karo maratuwa wedok iki ora akur iki pirang-pirang. Akhire geger dadine pegatan mergo maratuwa sing nesu musuh karo mantu wedok sing nesu. Ayo ngono kuwi akeh. Yuh wong wedok yani rong tangi model piye? Ayo maratuwa nesu. Ngono kuwi. Sing apa mantune wedok ki mangan sithik ya dilokne. Yuh ning omah panganane apa? Ayo mangan akeh. Yuh kowe ora tau badhok. Ora enek penere pokoke. Ayo jam 12 awan rek nyanding karo bojo maratuwa lek nesu ya ning apa kuwi ning ruang tamu nggawa blarak diseret ruwek karo muni pitik yang ini mungkrang mangkring. Lek pas nesu ngono kuwi. Ayo. Ayo Bu Kesi mangkring. Ayo. Ana yen Mbang. Ayo. Nggih. Mugi-mugi temanten kekalih rukun kalih maratuwa dadi dianggep kaya bapak ibu kandunge piyambak. Kados kula kalih Mbah Sakrun Suwanda kalih Alah, kleru. Mbah Sukron Suwanda Sakrun ora. Ngapunten ngapunten. Wong kene iki piye kene ngerti kabeh pencipta Sri Wuning karo sesidemane Mbah sinten? Sukron Suwanda sampean mantune 15 tahun iso sakrun ora. Sakrun sing mending lho Bu, ndemben malah sukiran jere. Ayo. Nggih, menika kula aturi tembang karyanipun maratuwa kula Mbah Sakrun Suwanda. Nah, iya. Angel aku lek muni Mbah Sukron. Nah iya, saka akrabe ya Bu. Saking akrab dan sayangnya kula kalih Mbah Sukron. Nggih. Monggo dalang saka nyono dipundhut iki mau. Ayo, Bu Kesi sak bawane. Monggo Bu. Sangtia ayu rayong wulan Ngapunten Bapak-bapak,
Niki wingking kelir napa nggih enten sing mirsani? Jaman ngeten iki sik enten piyai nonton wayang nang mburi kelir. Luar biasa. Longko lho, biasanya mesti rayan teng ngarep. Sing mburi kelir mugi-mugi tansah pinaringan rezeki melimpah, Pak jenengan. Elok kaya jaman biyen. Lah sing ngarep-ngarep butuh arep mentelengi sinden iki bal-bal iki. Ayo. Halo Pak De. Oh, kathah Be. Kathah sangat nggih. Elok kaya jaman biyen iki. Karo mantuk-mantuk ngono. Ora ngerti wajahku ning mirengne swara kula niku mantuk-mantuk ngono. Karo mesam-mesem dhewe Mbah Kakung ning mburi. Nggih, Mbah Kakung mburi kelir niki lampanipun bagong kringeten, ora jagong kebangetan. Ayo. Ayo. Malah ora. Biasane lali ngono kuwi. Ayo. Monggo. Budaya agung napa niku Bu Gesi? Kagunan ringgit Purwa kanthi dalang kang masuk sapa nyana karya ruci teng warganya cahyan
matur sembah nuwun jebul ya karyane Mbah Sukron isih ditresnani karo piyayi kene ya Mak. Terus ki ya rada langka lho Nduk, ki langka diaturake dalang saka nyono merga kuwi kisah ketoprak. Ketoprak. Dadi Dipati ing Carang Soko ya kuwi Adipati Puspa Andung Jaya. Oh ya Puspa Andung Jaya. Kuwi kagungan putri sing jenenge Dewi Rayung Wulan kuwi dipalakramakake karo ya kuwi putrane Adipati Yudapati ing Parang Garuda sing jenenge Josari. Bojosari. Wis kaya cara wayang ya Lesmana Mandra Kumara. Terus akhirnya jane Rayung Wulan lak ora tresna. Nalika ditanggapne wayang ya kuwi dalange Dalang Sapanyana sindene iki Mbak Yuni karo adine. Dalang Sapanyana ya Ambar Sekar karo Ambar Sari. Lah nalika bar perang Cakil terus perang Gatotkaca karo Buta Babrak. Kuwi samberan Gatotkaca kuwi ndelalah nyampluk wujude lampu blencong ngene iki. Ya. Lampune dadi peteng dedek bareng biar padang manten wedok karo Dalang Sapanyana ora eneng. Ya. Dadi mantene wedok digondol karo Dalang Sapanyana ora. Sing gondol malah manten wedoke mergo sing kedanan karo Dalang Sapanyana iki manten wedoke. Ning ndi-ndi ra nek critane Dalang gondol karo manten ra nek critane. Ayo. Iya. Sing gampang kedanane lek wong wedok-wedok kuwi. Ayo. Ayo ngono kuwi. Aku mbiyen karo Bu Kesi ya digondol lho, Nduk. Iya ya, Mak. Gandeng aku mbiyen lak urung sepira umurku to.
Ora ngerti bangsa ngono kuwi ngerti-ngerti dijak rabi. Ayo. Ayo mak yo. Ngono kuwi. Mongko aku mbiyen gur nonton wayang sing ngasta iki Pak Nom Surata aku ngangge blangkon kliwir ki lho, Nduk. Aku tak tulisi KWN ngono kuwi. Ayo. Ayo. Ngerti-ngerti kok dadi bojo. Ayo. Halo. Napa? Nek sampean lah ya bahagia toh? Wah, lahir batin dunia akhirat aku. Amin amin. Nan lho ya. Timbang masalah lek njawab ngono ae, Nduk. Wah, wedi dhisik. Iya. Ngono kuwi. Ya wes, makasih Le, ngono makasih. Semoga kita bisa menjadi contoh bagi pasangan-pasangan muda, menjadi spirit dan motivasi buat anak-anak sinden-sinden kita. Amin. Yo lek iso aja mung kaya awake dhewe, kudu luwih kok awake dhewe. Kowe kuncine anggere wong kekeluargaan sing lanang karo sing wedok iki basa, aman lho ayo. Aman. Tur kunci meneh yen padha muslime angger kerep berjamaah. Upamane ya sing wedok iki terus tetet-wet wong lanang turu-turu kaya ora nyambut gawe babar pisan, ora duwe kaya babar pisan. Anggere sing wedok tetet-wet angger sing lanang ndang wudu terus yo Dik jamaah rampung iki kok. Ya nesu kaya apa wis temrengut kaya apa sing wedok anggere diimami karo sing lanang njur muni khairil maghdubi alaihim waladdallin nesu kaya apa sing wedok menti amin ora mungkin kok sing wedok nesu sing lanang terus khairil maghdubi alaihim waladdallin ora sudi amin ora mungkin mesti amin ayo dadi jamaah hikmah pirang-pirang wong rukunke wong geger ayo elok tenan. Bukesi tau nesu tak jak jamaah ya dadi kok. Ayo, ngono kuwi. Nek bar jamaah ya tukaran neh. Ayo, nggih mau dikersakake cara Banyumasan iki Mbak Tuti ben nembang. Umi gen bawa ayo. Pangkur Banyumas kuwi eling-eling bae. Ya diaturake wong ya pamundhut kok. Ya Umi Hafifah coba kaya apa? Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Camat ing Widodaren. Ya. Monggo insyaallah ya bakal nembang yen urung kondur. Tak aturi nembang nggih. Ya Nduk Umi. Dasar satria prawira rama. Siap, Dik. Heling kula heling gunungane Senawa.
ancang-ancange karo mlumpate iki dhuwur ancang-ancange. Bareng mumpat gemak nyik. Ha iya biasane ngono kuwi lek pemanasan kaya ya bareng tenanan terus ndang bar. Iya. Luar biasa kasanah budaya dasare sing nembang ki ya iki domestik kok nduk. Ha iya. Iki saka laladan Widodaren. Kauman ya Tik sampeyan ya. Kauman Widodaren. Yen piyayi aku mau ngomong apa? Sing nembang Umi sing nari Tutik ngono. Ha iya ngono. Lho, iki ya Mbak Piyayi kene ning nyatane wis terkenal kuwi. Ha iya. Para penyanyi-penyanyi lek petuk karo Mbak Tuti ya mesti langsung nyembah lagu dodok. Menanan tiarap kok nduk. Ha iya. Jombrangkang tukang keyboard langsung diselehke. Ha iya. Ha iya. Terima kasih sih betah karo Madangkara Mbak Triastuti. Iya. Pak Camat napa tasih lenggah Mbak Tuti? Wah inggih alhamdulillah pun kuntur nggih. Sakmenika gentos genduk Winong Nawangsih kalian genduk Birgita. Ayo Duk, kaloro iki. Iki bintang-bintang sing lagi in ning TikTok iki. Ayo. Pokoke anggere si Winong anggere ngene iki, ngene ngono kae. Wah.
Penontonnya ndak umum, Aji Mas ngelek dhisik dhewe. Tenan. Akhir-akhir ngene-ngene rumah aku penontonnya akeh men. Nek kita iki pancen iki sinden kontroversi ya. Terus bir ora masalah karaktermu ngono kuwi. Karo memberi pelajaran kepada para netizen kuwi aja banget-banget le anggene menghina, mencemooh dan juga apa meremehke karo derajate Waranggana. Lek neng Kunta di channel wis terdidik dengan baik, tertata dengan rapi. Ayo. Sosok sing penggemar saiki iki banding-bandingne sinden merendahkan Waranggana ngono ya, Mak. Mula tak bilani tenan bir aja kuwatir. Lah sing neko-neko arep ngrabi kuwi langsung tolakan tak rabi dhewe ya. Ku tak tang dang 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 yo. Selamat malam Nimas Ayu Winong Nawangse. Oke Pak, selamat malam. Sik semangat, sik sehat ya, Nduk. Masih semangat alhamdulillah. Terima kasih masih setia dengan Madangkara. So neng Jakarta ya nderek, Nduk? Derek. Alhamdulillah. So kondur ya bareng bis to? Kula benjing anu Pak, mantuke soalnya kan kula jenteng Tulungagung. Terus kula ping Jakarta tunggal Tulungagung. Alah, marani si blangkon to kowe. Jakarta ke Tulungagungnya aduh memang mampir nyandi. Enggak kan penake langsung toh daripada dadak mantu ning Solo sik kuwi langsung. Tulungagung rene bandarane kok. Benar. Enggak aku mau naik kereta Pak. Saya mau naik kereta. Ini lebih kudune nalare kan lek arep ning Tulungagung ke Jakarta lek ngliwati Solo ya. Bareng rombongan tekan Solo bagi bablas Tulungagung nalare lek ngono. Mampir nyandi kowe. Saya tuh ada itu Pak, ada keperluan yang sangat penting. Penting Pak, penting Pak keperluannya penting. Yang sangat penting sekali tidak bisa diganggu gugat. Terus tidak bisa diganggu gugat, tidak bisa di cancel. Terus kue turumu neng di nong? Lah kuwi engko dipikir kari. Lho iya Pak. Kowe turun nang endi ae aja nganti sing wedok sing bayari lho ya. Ning pom Pak, ning pom. Ning pom. Wis ra apa-apa ya. Sing penting ngerti karo batas-batas. Wong niate lek golek pengalaman ya nang ya. Lah nggih niku lho Pak. Jembarke pengalaman karo jembarne liyane. Wawasan. Sorry wawasan. Aku ngerti kapribadenmu kuwi wong apik kok ya. Lah nggih to Pak, kula iki lembah manah manut. Iya, Dan montor nak digarapi to. Benten kula niki kali Mbak Bir kita niki lho Pak, kalau wingi pun diserang netizen gara-gara mbribek dalang kondang. Oh iya ora apa-apa sing ngongkon aku kok pancen kuwi. Gak apa-apa aku ya ben kaya Bu Kesi to lho ndek bojo dalang lho nong. Cita-cita kan ya boleh. Watone padha sing kosonge. Itu jenengan boleh nadyanto kuwi guyon ra masalah. Sangsake Bir, ra apa-apa Bir. Ayo. Mulai entuk urusan aku ra melu-melu lho. Ya, sebentar Pak Dalang, kok ada yang berbeda dari jenenganku apa ya Pak? Sik Pak tak sawangi sik. Apa? Sik kok kayak duduk pacakane. Wis kape ya padha soklate. Kerise ya apik. Blangkone kliwir to? Ora. Kowe kok pikir kuwi ae. Ambrene selek, kowe lek kliwir Pak Dimar ngene. Apa? Pak jenengan mboten damel efek timang to Pak? Padahal jenengan itu sudah dibelikan oleh sinden-sinden sebagai kado, tapi kok ora dienggo. Jenengan ini pripun? Aku ini melaksanakan pola hidup sederhana.
Epek temang tak umbah kabeh sing ngene sindan-sindan lek ku ngenggo pas malam Minggu tok. Lah napa kok malah Iki malam Minggu ya. Lagi mau carry ngono lho. Loh, harusnya tuh jenengan tuh punya asisten pribadi ngono lho, Pak. Punya manajemen ngono, Pak. Lanang apa wedok ngono? Ya cewek toh, Pak. Cewek mesti gemati, mesti setiti, Pak. Mesti nggak mungkin ada yang ketinggalan. Omong mbokmu jajal ngono ya. Bu. Bolak-balik lho carry ngene iki. Bu, Piye, Nduk? Piye, kok Nduk? sampe Piye, Nduk? enten sing ketinggalan itu gimana, Bu? Napa kula asistane Pak Eyok napa pripun, Bu? Lho iki mau sing salah kan ora aku kan ora salah. Ya pancen Mas tak lumpuhke, tak toto ning koper. Ning karo Pak Rohadi karo Larsoe diangkut tiket jam 12. Mongko aku durung ngecek ulang, kudune ora diangkut ning mobil. Lah bar diangkut aku kan tidur. Ngancani Pak Cahyo, lah baru ki dibablas di bawah. Kowe malah ngancani aku nyapa to. Ayo ngono. Dadine carry mergo orang tak cek. Lah itu kesalahannya si Larso. Dadi intine ngene lho, sing jenenge wong iki kan mesti mau mangan ngangge cewek tok, ngono to. Mesti enek cicire ra masalah. Aku enggak apa-apa seperti itu enggak apa-apa. Pancen tugase bukes iki pirang-pirang, ya to. Lah, Lah pancen tur yo aku dina iki wani ngantuk kuwesel dina iki ra karuan. Aku turu wae terus tekan kene lha kuwi turu. Mau jam 8 iki aku ijan tenanan. Rumah saku sing gugah aku ini Ken Salindri. Mlebu ning mobil lho. Pak pun badhe nan Pak, pintas Pak, pintas aku tangi bareng Mak Gregan Pak Rohadi. Iya. Nggih, ora apa-apa ayo. Ning bareng munggah panggung langsung dadi lan bergase, pulih kaya semangat ya, Pak. semangat ya. Kata-kata untuk mempelai berdua Birgita sing luwih pengalaman sering putus sambung. Lah ya rapi urung apa kok ndongakne lho, Pak. Paling tidak kan sudah pernah menaungi rasa tresna. Nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalam. Nggih. Mugi temanten kekalih panjang yuswanipun, sehat, kathah rezekinipun, semoga cepat mendapatkan putra yang soleh-solehan gitu, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Sampeyan iki orang muslim yang ngerti soleh-solekah. Lho, Sampeyan dingin pas tukaran karo niken sampeyan muni astagfirullahaladzim mau kuwaku weteng kowe ya. Pak. Lah piye pengen login apa piye sih? Indonesia kan banyak agamanya, Pak. Ya enggak apa-apa toh, Pak. Sah-sah Oh, saja iya. toh, Pak. Nasional ya, Nduk ya. Lah, Nah, semua iya, bagus. semua bahasa toh, Pak. Betul. Iya, Pak. Nggih, sama mengucapkan terima kasih Pak untuk penggemar Caksi atau penggemar panjenengan yang sudah mengucapkan selamat wisuda kepada saya gitu, Pak. Aku urung ya. Bu. Lah, ya jenengan malah piye to, Pak? Ah, sarjana seni selamat ya. Bahagia ya, Pak. Buketnya menyusul ya. Ya, Pak, tenan ya, Pak. Heeh. Buket. Lah nek buket engko tak kayak hadiah sing luwih spesial Apa, malah. Pak? Cium. Ayo saiki lek wani, mbok saiki lek wani gendang. Ayo, bir, ayo. Serpet. Tenang. Ayo. Bir kita lek wani. Ayo. Bapakmu, pakmu Iki anak to iki. ora apa-apa. Pancen lek wani tenan tak tantang lek wani nyium bir kita pumpung disekseni wong akeh. Aku pengen dudongke ning masyarakat akeh. Lek bukes iki wong wedok sing sabar lahir batine, jembar atine, jembar pikire, jembar apa-apane. Aku iso nyawang yen sampean labi loro ora apa-apa, Pakmu. Ayo, Kata sabar ngono aku teko omah mak sampluk parut engko. ayo lek wani bir. Ucapan wisuda kok Ya, sarjana. ucapan nggih, Pak. Ngene. Nggih. Oh ya anake dhewe dudu Nggih, sapa-sapa. ya, Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Ayo tak deloke lek wani nyayang anake. Ayo, ucapan selamat. Nuwun nggih, Pak. Semoga semakin bermanfaat ya diri kita ya. Ah. Sing kenake blangkonku tok lah sini. Blangkonku kliwir sing kenake aku. Bar iki kok komentari netizen bir kita gatelen kok. Ora apa-apa kari ngukur no. Terima kasih, ra masalah aja wedi karo netizen. Boten, Pak. Santai Nggih, wae. boten. Tenang, Dok. Bir kita tak omongi. Dalam- Memang kamu di Madangkara saya cetak menjadi sinden yang kontroversial. Ya. Kontrasepsial. Jadi kowe kudu kendel wani. Jadi yen melu Madangkara kowe ora entuk ngarani tanggapanku njaluk sakmene. Ning lek kowe lek melok grup liya kudu dadi bintang tamu, ngarani ra apa-apa. Ngarani 250. Nggih. Sukses pokoknya untuk kamu Bir kita. Aku bangga kamu sudah lolos gendong gelar sarjana seni. Nggih. Nah, iya, bar iki kayak gendong bayi.
Nggih, berarti ngeten lho Pak, pelajarannya itu sinden itu tidak bisa disepelekan nggih Pak. Nggak bisa. Nggih, semua sinden itu sarjana sekarang itu sinden itu sarjana seni. Sekolah itu tidak gampang, di situ tidak gampang, tidak harus bisa nyinden, bisa nabuh, tapi kuliah itu bagaimana kita berpikir secara kritis nggih toh Pak. Oh, betul luar biasa. Wis kaya ngono kuwi. Sinden juga manusia. Ayo. Nggih, Pak. Nggih. Punya rasa, punya hati. Nggih. Ayo. Hati untuk si Blangkon. Wanita itu harus sekolah setinggi mungkin gitu Pak. Betul. Meskipun besok itu kalau wanita itu di dapur atau cuma ngomong anak itu nggak apa-apa. Yang penting itu anak-anak yang cerdas itu lahir dari ibu yang hebat gitu Pak. Karena ibu adalah madrasah pertama anaknya. Betul luar biasa. Coba kayak apa? Ketokno kemampuanmu, kepinteranmu. Ayo cah loro. Lah winong dereng matur kok kula. Armatur apa? Manten nih Pak. Lah dungane manten. Oh, dungane manten. Oh iya, saya anu aja, pantun aja dikit. Wah, boleh. Parian ding bahasa Jawa. Parian. Tuku kluweh karo bayem. Terus? Artinya Kekalih muga-muga ayem tentrem. Amin. Ya rabbal alamin. Mawon. Kula mboten saged meling, mboten saged berapa soalnya kula dereng pengalaman, Pak. Oh iya, bener mengakui lebih baik itu. Nah, Ayo, niku oke. dados Jas luar biasa. Ingkang mboten remen monggo kondur mboten remen apa bapak-bapak. Sing penting mboten bengok-bengok. Mergo wayang niku nggih tata krama ngoten nggih. Kitir sumilir coba kaya apa? Monggo diaturake Bir kita dan juga Winong Nawangse. Dados. Yuk.
kasih Cahayu genduk Birgita karo Winong Nawangsih.